Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan, Rahayu. Pagi ini mampir di kandangnya Bapak Tamat. Lama tidak berkunjung ke beliau, hampir setengah bulan. Lihat perkembangan sapi nih Pak Tamat. Assalamualaikum Pak Tamat. Waalaikumsalam. Nah, pripun kabare Pak? Sehat. Alhamdulillah. Wah, sapi nih. Ini Mas nantosi tantangin nih kalau nih kasih mana nih wah? Sepundi Pak? Ini sing abang nih. Oh, sing abang nih ajeng mana? Nggih. Nah, ini sahabat Kanyawara. Dulu waktu di video kemarin tuh masih hamil. Sekarang sudah kehamilannya besar ini. Nah, Pak, kinten-kinten lek pun ngeten iki pinten dinten malih, Pak? mana ini? Nggih, kinten-kinten biasae. Lek kira-kira nih Pak Tamat. Kira-kira nggih seminggu lah. Oh, seminggu ngkas nggih. Sing abang niki. Lek sing ireng niku, Pak, coklat niku. Sing ireng niku tasik 6 niku bobotane niku. Tasik 6 nggih bobotane. Nah, yang coklat ini juga kawan bulan apa? Oh. 3 bulan apa 4 bulan? Oh. Nah, embengnya itu loh yang perkembangannya cepet banget. Saya kemarin ke sini tuh masih cemlondo. Sekarang udah tumbuh rambutnya itu. Rambutnya kok wonten jambule nih, Pak nggih? Nggih. Lah nggih. Ini jenisnya sami ya kali induke. Sami lagi kan. Oh, Pak Tamat sampai gak cukup itu loh kesedel sapinya. Santan. Oh, niki jenis santa, Pak. Nggih, sing niku metal, sing abang niku. Si mental. Nah, Pak sing niki sing disuntikaken bibitan napa? Niki Sing niku. Niki induke kan disuntik metal. Bakale medal mental. Nggih. Lek niki disuntik napa singe? Niki nggih metal nyan. Oh, mental nggih ya. Oh, sami-sami. Pak bobotan niki lahir ku umumnya lek gadane jenengan pinten wulan Pak lahirin? 9 kadang-kadang ponjol 10 hari, kadang-kadang ya ponjol iku 11 hari. Oh, ngoten. 9 bulan. Pas lahir ngoten niku mesti semerap jenengan napa kadang boten semerap jenengan, Pak? Kadang boten semerap. Oh, moro-moro ya napa? Niki nika kalau tinggal tuh. Nah, kalau dalu ngono kalau tampari kalau sukani sinunggal terus lahir akhirnya selamat urip niki. Oh, niku. Oh. Lah sak dereng niki. Boten semerap tampari pancet kali ngeten. Ketegak. Nggih mboten saged ngrumatan. Oh. Napa niku? Boten saged ngrumat anake. Oh. Akhirnya mati. Kan si niku kata lendire niku apa? Oh. Kadang-kadang kan bungkus. Kebungkus nggih. Lahir niku kebungkus. Oh. Nek mbokne saged gerak, saged bedel. Nggih. Tapi lek mbokne mboten saged gerak, niku mboten saged bedel. Akhire mboten napas nggih. Nah, mati. Oh. Mati kok niku sak derenge niki. Sing niki. Nggih yugane niki. Yugane niki gara-gara sampean iket kalih. Nah, niku. Berarti lek mun bobotane mun radi 9 bulan niku mun kula ikat nunggal niku. Oh. Loh, Pak kados kukune ngoten niku mboten nate dipotong ya, Pak? Mboten nate. Oh. Mboten nate. Ngoten niku mboten sakit nggih? Mboten. Sampai dawa ngoten niku. Nggih. Oh. Lah niki Pak, rencana niki dipertahankan apa dilepas benjang-benjang? Napa nih? Sapine ngeten niki. Nggih diperjalanan ta. Oh, damel sampean berarti nyadek anake to. Oh, makane. Soale sampean eman nggih niki indukan teges soalé nggih. Nah, setahun mun mana, setahun mana kan ngono. Nggih. Anake kadek mesti api. Nah. Pak ini 5 bulan, 6 bulan itu kasih 12, 13 ngoten. Regine. Ya, regine. Oh. Ngeten niki pinten wulan Pak sing beng niku? Sedoso niku. Pun sedoso. Nggih. Oh, pun pinten lek sedoso jaler kan niku? Nggih, jaler. Jantan niku umumnya pinten Pak pasarane? Iki sekitar 17, 18. Pun 17 Pak. Nggih. Nggih.
Oh, pun 17 Pak niku Nggih ta. regine. Oh. Lah jenengan biasa ngelepasi di regi pinten, Pak? Nggih ningali butuhe. Iya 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 iya. Nggih. Betul, Pak. Gak butuh lah lama didol murah ya, Pak ya. Oh. Nah, iki koyoke Pak Tamat gak butuh-butuh dadi dodole engko lek wis lawara. Pak, lah lek menawi gadane jenengan iki mboten beto bayi nggih. Normal sak menten iki regi pinten, Pak? Mboten beto bayi. Kali doso. Lek beto bayi. Lek meteng niki paling nggih 3 doso. Mboten selangkung ngoten Pak. Oh, pajeng nggih, sampai selangkung nggih. Lek mboten beto bayi 20 kali doso. Pak, niki nderek sampean pinten tahun, Pak, sing abang niki? Abang niki kan yugane niki sekitar sekawan. Oh, sing pertama malah sing coklat itu. Niki lah, niki yugane. Yugane. Niku pun mana ping pinten, Pak, berarti? Gangsal. Ping gangsal, niki anak sing kaping pinten? Kedua. Kedua. Krono jenengan tingali Teges makane jenengan ingu. Oh. Dulure niki jenengan culaken sedaya. Nah, niku pun mana ping sekawan. Nggih. Gangsal. Oh, pun gangsal. Nggih, gangsal. Oh, berarti wis dodol ping 4. Nggih. Oh, ping 3 wong niku mboten disate kok. Nah, terus Pak Camat, lek niki mana ping pinten? Ping kalih kanu jenenge ping 3 niki, ping kalih niki. Oh, yogane niki nggih pun dititipaken. Nggih, pun padang setunggal welas pindah kali welas pindah. Oh. Jadi pinten niku? Wah, ya akeh Pak. Lule turunan iki nyai. Oh, ya akeh Pak. Lule tahunan nyairaken 23. Kali ngelen cair-cair lho. Napa Mas, yang ngarit itu kan ngoten niku ah. Wonten buruane ya Pak ya. Mosok ngarit to gak diburui ngoten. Nah, Pak Tamat menawi napa niku menawi wonten indukan maling ngoten mboten purun nambah pun jenengan nggih. Mboten. Soale niki pun abot nggih. Mboten ngatasi kaya makani niku lho. Fisike umure ya Pak ya wis. Kok sik jaman nom-noman biyen mbok 10. Tah. Nggih mboten nate. Oh, paling kata pinten Pak jenengan? Singen ta sik 6 iki ya sekawan. Gansal. Kata-kata nggih mboten kurumat malah rugi kuru. Singen. Nggih. Oh. Singen kan jenengan sapi didamel apa nggih? Oh nggih. Oh, gak mungkin selemu ngeten apa lek sapi didamel nggih. Nggih. Nah, itu Pak Tamat bikin pembatas untuk sapinya yang merah ini mungkin seminggu lagi prediksinya Pak Tamat akan melahirkan. Nah, ini sudah hamil 4 bulan. Anaknya itu sudah diperkirakan hampir di kisaran 15 juta itu 15 juta itu harganya ya Pak ya. Ya. Soalnya pejantan ya Pak ya. 17 apa 15? Nah, 15 minimal maksimal 17. Tapi gede dikit Idul Adha. Kayaknya korban masuk nih Pak nggih. Masuk. Lek korban kan pun poel. Jarang nih. Korban baca ngajeng nih kok? Nggih dereng. Oh, no. Pak Tamat sampai nyepit-nyepit lu kalah sapi. Sapinya Pak Tamat tuh gede dan super. Jenis santang sapinya. Nah, ini makanannya ini. Niki ngarit Ibu di Pak? Ngarit dalam berikut yang hijau. Oh, teng hijau alang-alangan tok niki nggih. Nah, nggih. Nah, ini ngaritnya ini di ngijo lewat tegalan-tegalan nih. Satu bentel lagi. Oh. Nah, ini kebun jagung adiknya Pak Tamat yang sudah panen dan sudah dijadikan duit ini. Loh. Aku itu baru sadar Pak Tamat. Lek kelopon niki ngepang nopo gandeng? Ngepang. Teko wene setunggal. Nggih, ini setunggal. Ini setunggal terus cukule kali niki. Cukule one ali sing setunggal. Oh, ngoten. Nah, baru sadar aku Pak Tamat. Nah, ini kelapanya Pak Tamat ini ternyata tumbuh 2 dari 1 biji. Nah, loh. Nah, ini keunikan tersendiri ini. Oh.
Sinten Pak sing nandur waktu niku? Nggih, anu Adik Kirno, jenengan. Sukirno. Oh, Zakir nggih. Nggih. Loh, ini loh, tumbuh dua bener ini. Dari satu biji ini. Ini keunikan ini, keanehan. Jarang sekali kelapa itu tumbuh dua. Nah, oke, sahabat Kanyawara, demikian video kali ini dari kandang Bapak Tamat. Pak Tamat, matur nuwun. Oke, monggo. Saya akhiri, Allahumma fiq ila wa mutarik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Rahayu. warahmatullahi wabarakatuh.